Sing kambroyoke ya kasing 5. Berarti kan itu kalau perempuan tapi sendadi ya. Yang praktekno ya ngerti. Soko. Lah aku dadi nang kene ramu sangoni Iya. saya ya mak. Wah, ya. Sangoni we moh. Soko. Lah aku nyangoni pur 5.000 mak. Lah iya wis sangon anakku sik. Cep pinter aja iki lho. Kena hukum karma saiki. Ayo lah kowe dadi jagelan karo aku wes. Tapi ngene sik. Ya, ya. Pinter. Ya, Nanti. iki tapi ndak oleh ditutune sapa-sapa. Oke. Sangune piro? Sik tak deloke. Lah diitung. Iku kok ketoke palsu lho. Ketoke Iki 1 juta iki ngono ngawur. Jiro lu. diitung. 6 7 8 9. Ki 400 lagi malahan. Iki sih Diitung noleh piro? Diitung.